Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng siang, sugeng enjing, sugeng kepanggian kale kawula. Bambang Suripno kanthi keadaan sehat walafiat. Monggo sesarengan sinau sareng bagi ilmu sanajan sederhana mugi-mugi saged barokahi. Satiringipun pengulangan basa Jawa ing wekdal menika dipun wiwiti materi basa Jawa kelas 6. Monggo kersa paring subscribe, like lan nekan loncengipun mugi-mugi saged barokah. Matur nuwun. Monggo sesarengan sinau basa Jawa kelas 6. Kanti materi bab siji yaiku budaya, loro budi pekerti, telu peristiwa, papat pahlawan. Iki materi sing arep disinaoni ing semester siji. Dimulai saka materi budaya bab pepayangan. Wayang minangka budaya ing Jawa, khususipun ing Jawa Tengah, Jawa Timur lan Jawa Barat ing bumi Jawa, jenise wayang iku ana siji, wayang wong, loro wayang kulit, telu wayang golek. Apa to wayang wong kuwi? Wayang wong yaiku wayang kang paragane wong njupuk cerita Mahabharata lan Ramayana. Dadi sing mainke wayang iku wong. Dadi lakon pelakune wong. Wayang kulit yaiku wayang sing digawe saka walulang njupuk cerita Mahabharata lan Ramayana. Walulang iki padha karo kulit, kulit kewan walulang, lulang. Sing telu, wayang golek yaiku wayang kang digawe saka kayu kang dipeta wujud wong njupuk cerita Damarwulan. Dadi digawe saka kayu kaya golek, digolek digawe kaya wujude wong. Iki wayang golek. Materi salah sijine ing pewayangan, ing cerita pewayangan diceritake Prabu Pandhu Diwanata iku putra saka Begawan Abiyasa lan Dewi Ambalika. Dadi Begawan Abiyasa lan Dewi Ambalika duwe putra sing diarani Pandhu Diwanata. Dene Pandhu Diwanata duwe garwa loro. Garwa loro siji Kunti, loro Matrim. Dewi Kunti karo Pandhu Diwanata nglairke telu putra kang diarani siji Yudhistira, Werkudara lan Arjuna. Iki putrane Dewi Kunti karo Pandhu. Dene Dewi Madrim nglairake putra loro, Madrim karo Pandhu Diwanata, yaiku kembar satriya kembar ingkang aran Nakula lan Satyawa. Lah putra Kunti lan Madrim cacahe 5 iku diarani Pandhawa. Bathara lan kayangane. Bathara Indra kayangane Indraloka. Bathara Brahma kayangane Arga Dahana. Bathara Kamajaya ing kayangan Cakra Kembang. Bathara Wisnu ing kayangan Ariloka. Bathara Yama kayangane Yomani Loka. Bathara Durga kayangane Setra Gondo Mayit. Sang Hyang Antabhuga kayangane Sapta Pratala. Sang Hyang Bathara Guru kayangane Jonggring Saloka. Sang Hyang Nagaraja kayangane Sumur Jalatunda. Lan Sang Hyang Wenang kayangane Ngondar Ngandir Bawana. Iki Bathara lan kayangane. Sateruse satriya lan kesatriyane.
Raden Abimanyu satrio ing Plonggowati, Raden Anoman satrio ing Kendali Sodo, Raden Antarejo satrio ing Jangkar Bumi, Antaséna Saptapertala, Arjuna satrio ing Madukara, Aswatama satrio ing Sukalima, Bima Sena utawa Werkudara satrio ing Jodipati, Dursasana satrio ing Banjarjumput, Tristrajuma satrio ing Cempalareja, Gatotkaca satrio ing Pringgondani, Irawan satrio ing Yasasrata, Janaka Arjuna satrio ing Madukara, Jayadrata satrio ing Brawakeling, lan Raden Kartamarma satrio ing Ngadilangung. Iku wayang satrio lan kesatriane Raden Kumbakarna ing Panglebur Gongso, Lesmana Mandrakumara satrio ing Saruja Binangun, Nakula Bumirah Tawu Satiwa ing Sawut Jajar, Sombo Parang Garuda Setiaki ing Tambak Mas, Setiaka Baleni Setiaka Tambak Mas lan Setiaki ing Lesan Pura, Sengkuni satrio ing Ploso Jenar, Sombo satrio ing Parang Garuda, Udawa satrio Widoro Kandang lan Werkudara satrio ing Jodipati. Dasa nama. Dasa nama saka tembung dasa kuwi 10, nama iku jeneng. Dadi jeneng sing luwih saka siji. Iku digunakake marang wayang keperluane kanggo nengeri. Contone Janaka. Dasa namane Arjuna, Permadi, Margono, Donojoyo, Pamadjo, Palguno, Endroputra, Jelamprong, Wijanarko, lan Kenditonolo. Werkudara Bayu Seta, Bayu Putra, Bratasena, Arya Panenggah, Wijasena, Jagal Abilawa Sena, Kresna, Kresna nggih, Narayana, Padmanaba, Wresniwira, Arimurti, Wisnu, Wisnumurti, Narasinga, Basudewa Putra lan Jliteng. Lan sak panunggalane kabeh wayang mau duwe jeneng kang diarani dasa nomo. Matri sakjenge nggih menika budi pekerti. Unggah-ungging basa budi pekerti kaucap minangka kagem pacelaton. Apa ta pacelaton kuwi? Pacelaton iku guneman karo wong liya kanthi cara lisan. Pacelaton iku lumrahe ditindakake nganggo basa. Lah jenising basa siji ngoko. Sing nggunakake basa ngoko yaiku bocah padha bocah. Bocah padha bocah. Wong tuwa marang wong enom. Lah wong tuwa marang wong enom iku macem-macem. Ana wong guru marang murid. Iku wong tuwa marang wong enom. Bapak marang anak. Simbah karo an putu, majikan untuk bendoro karo kang biantu, iku jenenge basa ngoko. Ping lorone basa krama. Sing gunake basa krama yaiku wong enom marang wong tuwa, murid marang guru, abdi marang bendoro. Nah, iki tujuane krama iki kanggo ngurmati. Tujuane kanggo ngurmati. Nah,
tinggo ngurmat. Jadi tujuane tinggo ngurmati wong sing luweh tuwa. Iku basa krama. Tak teruske. Yaiku ngoko lugu. Basa kang digunakake tanpa kecampuran basa krama. Dadi diarani ngoko lugu iku cirine basane iku ngoko kabeh tanpa ana kramane. Tulodo. Aku budal sekolah jam 7 esok. Aku budal sekolah jam 7 esok. Ngoko kabeh. Tulodo loro. Kucinge Senle kecemplung kalen. Nah, ini ngoko kabeh tanpa ana kramane. Dadi tanpa ana kramane. Tiling-ling. Ngoko lugu. Pepindone ngoko alus. Ngoko alus iku cirine basane ngoko, ngoko kabeh ning ana campurane krama. Dadi ngoko dicampur krama tujuane ngajeni wong sing diajak guneman. Tulodone. Asmane ibumu sapa, Nduk? Nah, iki ngoko. Lah, kudune ning kene iki jenenge. Nah, jenenge ibumu sapa, Nduk? Nah, iku dadi ngoko lugu. Ning mergo iku jeneng diganti asma, iki diarani ngoko alus. Tujuane ngurmati. Asmane ibumu sapa, Nduk? Nah, iku jenenge ngoko alus. Ning nek jenenge ibumu sapa, Nduk? Iku ngoko lugu. Contone loro. Bapak wis pirsa yen simbah arep rawuh. Pirsa rawuh iku krama. Bapak wis reti yen simbah arep teko. Berarti iku ngoko lugu, soalnya ngoko kabeh. Ning wis reti digenti pirsa, arep teko digenti rawuh. Iki diarani ngoko alus. Dadi nek basane ngoko kabeh diarani ngoko lugu. Dileng-eleng nggih, ngoko lugu iku basane ngoko kabeh tanpa ana kramane. Ning nek ngoko alus iku ngoko ning dicampuri krama. Iki diarani ngoko alus. Mudeng? Nek mudeng tak teruske. Saiki krama. Kromo, kromo lugu. Apa tuh diarani kromo lugu? Ya iku basa kromo kang nggunakake campuran kromo karo ngoko. Dicampur kromo karo ngoko. Dadi engko basane kromo kabeh ning dicampuri ngoko. Tulodone. Galih niku bocahe sregep. Galih niku kromo. Sregep krama bocae. Nah, iku ngoko. Kudune galih niku larene sregep, iku krama kabeh. Ning iki larene digenti bocae. Dadi dicampuri ngoko. Lada loro. Pak Di Agus kesah teng Brebes. Pak Di Agus kesah teng Brebes, ning datenge digenti teng Brebes. Iki ngoko. Dadi ngoko kabeh ning dicampuri baleni krama kabeh ning dicampuri ngoko. Iku diarani krama lugu. Lah nek krama alus to krama inggil. Iku basane krama kabeh tanpa ana ngokone. Ah, tanpa ana ngukone. Dadi basane krama kabeh. Tulodone. Pak Hardi dipun dawuhi tindak dateng dalempun Pak Lurah. Kabeh dikramake. Tulodo loro. Budhe tindak dateng Semarang kala wau enjing. Dadi nek krama kabeh diarani krama alus.
kromo ana campurane ngoko diarani kromo lugu. Paham sakniki? Heeh, pinter. Matur nuwun sanget, sampun kersa sesarengan sinau sareng bagi ilmu kanthi sederhana mugi-mugi saged manfaat lan barokah. Saderengipun adicara menika dipun pungkasi, monggo kersa paring subscribe, like lan share lan ampun kesupen dipun lonceng tekan, mugi-mugi mbok pilih wonten video kawula ingkang enggal saged pikantuk kiriman. Saking kawula nyuwun pangapunten mbok pilih wonten kalepatan, namung saged muji syukur dumateng Allah. Monggo sesarengan donga mugi-mugi dipun paringi kesehatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.